Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten maknya hari ini. Gendenge wis teko, Pak Guys. Mang gendenge lagi tuku, saiki wis teko. Diawali dengan bantu Tripo Glowing. Hari ini aku kayak Pak Nyak ngewangi ngusung gendeng. Aku tak ngewangi es. Oke, panteng terus. Tak sampai nanti kayak gendenge teko. Tuku sate pae kok duwe empiro duwe mak emek sae dek tuku sithik cukup kuwi kok telung piyak kok tuku mersang wis teko iki sok ngarep iso mben ae le iki omah nguri sik sok mben ngarep yo njaluk ngene mbake Bu Kaji sapa mang lali aku nah yo sing lanang Pak. Lah, Pak nggone Pak Kaji mul ngono lho abene mang. Kae bangunane
Enggak biandang. Loloni gede gendeng gede ya. Bar ngetroko saran ya Pak Mang. Wow, anak kurangan 130 betul misan. Okay. Hmm. Ketok sesuk delok Pak ya engko. Ning YouTube manyak. Mangi bosem guyu sih. Aku lagi iki disuting wong jek yo Mbak ya. Sak montor-montorem sak kuli-kuli nem. Biasa didelok maknya iki gendhe anu pake ngusungi gendeng pemirsa. Nih, ngusungi gendenge Pak Kajimul. Sampean wong asli anu mriku. Kasiman. Duki mang liwate dalan yo ning Kasiman iki, Pak, ya. Hah? Delok yo didelok tok yo. Iya, yo ditutul le, yo. Heeh, dadi ning ku anake lho, pake ngusungi gendeng ketok iki ngono. Ketok gambare yo ngono. Kasiman, aku dulu ku batoan. Berangkal kono. Berangkal. Berangkal pisan kawan. Iki pabrik paping yo sing terkenal nggonem ngono ki ndi lah jenenge. Kasiman pondi. Paping. Paping. Lah yo yo wonge sopere lemu. Wonge kaya ketoprak belong ngono. Udah ya sak tepak cukup ya Pak ya. Ini sampe nek ganti nek di duit rezeki ini urung teko neh wae. Iki tanggung ngeteko nguri Pak kandang sapi. Saya ngarep malah di urung galang. Sok ben nguri Pak aku tengah. Nah, disaleni. Ya kuwi apa gak nyaleni renge Pak. Renge njaluk salin. Iki dindo wong aneh. Lah sing apik nggone teng nguri jare. Isane nguri ta. Apa itu kapan nanti? Nek laran ngombe sih lho Pak. Jadi sesuk mak esuk menawa mending ngono aku. Ya wis sak isane ya. Ki mang jere ning Seren ngono. Pak Mindo ya Pak. Aku iki jangan menen mbok kotak ndak Pak. Enggak apa-apa ya. Pokok banyu. Kurangane 130 mong bose mung ngono lan aku lali mek ngombe. Niku rokoke mungkin. Nggih. Mang 2 juta piro ngono? Mang 2 juta. Nggih, ora sanggup tulisan mong mek 130 ya kok. Lah niki apa nyali niki mesti nyali mireng. Aja ngeteko nguri mriku. Tuku galangan kayu mriku lho Pak. Ning etane sawah. Kelas 10 juta dadi 3 ya. Tapi kadine yo apik-apik tenan. Gede-gede. Sampan gak ada dulur wong kene ya Pak? Wong Jawa, wong merah gak duwe. Ndak, masih ya Pak. Wong itu orang yang kering apa? Ya orang yang kering apa? Saudara guru siapa ya Pak? Sarman kenal korang Sarman di pinjang juga
Nek kene nek samane kok nek Pak Yoman ngono cerukane ngono. Wong Kasiman kono. Yang daerah kono Tembling. Ala wong Bling, ala lek kita ki ya wong Bling. Kita jenenge Pak Katam. Wonge sak dawa sak umurane sampean tuwek kono siki. Wita jenenge Ran-ran ngono lho. Jeneng tuweke. Ya wong Bling, ndak kaji sampir ki pene ya wong. Heeh. Kuwi Mas kaji sampir ki ya pertuane wong Bling kaji Bling sapa jenenge? Nah. Berarti Bling sing kok duwe gak ana. Ku pecit. Kayane mertuane sampir. Wong kula paling ya nek ngatang karo sampean ater ana rene tak deloki tepange. Kula nek keliling kan sak daerah Mbak Romo kali mriki ngoten mawon. Melok dolanan YouTube ya bayarane nggih pun anek ping 10 ngono. Nek sing pisan-pisan kae ya rame wong tane ora nek sing marahi cah, nek sing marahi wong sing pinter sekolahe dhuwurmu ya sing delok wegi terus. Ya wis tau bayaran ngono ae gampangan. Iki karek terus ae bayarane biasane sak wulan, Pak. Biasane iki sakan kotak-kotak apa? Yo, daily vlog ya masak, dodol, ngoceh apa ae ngono. Tapi pokoke pokoke sehari dodol ngono ae gampangan. Wong Kasiman yo enek kok dukun nganten iki yo duwe vlog akeh wong cepu. Tapi ngera bayaran kuwi angel. Ora gampang. Sing ngene iki gara-gara Pak Dame di anu melok yo wong bolo kental, cara ngono bolo kental iki yo bolo dodol, bolo napa ngono. Ngene yo, engko tak warai, diwarai ngene-ngene, terusan kula nderek, terus yo pinter yo wis yo wis iso yo tak tinggal, yo wis matur nuwun. Inspirasine kok Mak Dame wis matur nuwun diparai. Ora wis apa ae enek Pak. Aku yo matur nuwun guru pertama sing marai niku Tuhan. Sese wong terok-terok. Ya salah apa lah wong sing penting padha iso padha rukun aku. Nah, Mas Cucuk salon iku sampean gak tau lho. Salon iki lho. Lah, kuwi rene ya rene-rene dolan. Saiki aku gak dolan tapi ya Pak. Untuk masak mikir dolan tak oleh aku sak dina buta mangan yo. Ngopeni bojo-bojoku kerjane ngopeni sapi. Untuk dhuwit yo nek besar tak ndek ngenani. Terus aku dandan iki. Sapi payu ukur 20 juta. Lho dandan di 10 iki apa cukup apa piye omah telu piyak ya ngono. Ya wis gampang bismillah engko nek kurang ya didol nek tok ngono. Pengen duwe omah anyar, nggo kandang sapi iki kok kandange kula teng mriki. Sok dilek kula. Lah sing omah iki kok diubono. Mundur. Oke pemirsa, wis iki wis nyelengi gendeng. Engko wis bar nyelengi gendeng, nyeleni ngaron paku. Wis cukup bismillah ya, muga-muga iso ngatasi sarampunge. Tunggu keseruane ngeteko griya, ngeteko omah tanggal 7 sampeyan. Oke, cukup sekian. Bila ada tutur katane banyak tidak jelas aku mohon maaf. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten main yang selanjutnya. Dadah.